Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah kita sampun mahancik dina nomor 3 niki. Ya. Mugi-mugi mawon ngamal kita ditampa dening Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya tidak ada orang sing bener-bener bisa ngelakoni puasa Ramadan kanthi apik lan traweh kanthi sempurna lan bisa hormat nanggone wulan Ramadan. Amin Allahumma amin. Ini mbon bahas masalah niat. Kalau kepengin mbalene dicocokno dipraktekno karo niat nanggone Ramadan. Terus kalau orang sulit yang diarani niat niku dudu kok muni nawa itu sauma ghadin utawa nisbat salat utawa kaitul wudhu'a niku mboten, tapi sing jeneng niat niku kosdusek lejo siji perkara kanti bebarengan ngelakoni perkara iku. Ini jenenge niat. Ini kulaturaki enek ilmu, enek irojat, enek kudrot. Tanpa kudrot, tanpa kemampuan, ora bakal wong iso ngelakoni. Tanpa istirahat mampu tapi gak duwe karep, ya ora bakal wong ngelakoni. Iso nek duwe karep kudu ngerti dhisik. Dadah, sing jarane sing di iku mau karep bebarengan langsung karo nglakoni. Nggih, kalau gambarake ngene, anak uang. Pas tengok-tengok nang jero omah, ketok anak kiai ini nang lawang. Sang roh kiai ini langsung ngadeg jengkelak. Lha iki jenenge ngadeg iku wis kanggo niat. Tegese dhewe ngadeg tujuane supaya hormat makane iya ini niku wau tegese ngadeke cuma wis nganggo niat sadurunge ngadeg wis enek niate lho mboten karep ngadeg sing krana ngono iku bebarengan karo nglakoni langsung ngadeg iki jenenge niat. Iki winane pun iki kita bahas mula nek digambar ngoten niku wong nek Ramadan tanpa niat niku bayang angel. Enek wong wudu gak niat, niku tak pikir kok angel. Ana wong salat gak niat, niku tak pikir kok angel. Iso wong itu gak niat wudu. Niki ya nek kapan enek wong kudanan, enek wong dijegur kancane, nek jedhing nek kolah. Niku terus bar gak eling apa-apa waktu niku. Bar terus muni mau aku wis bar telesik aku saiki yo gak usah wudu berarti aku mau wis wudu. Lah iki jenenge enek wudu tanpa niat. Tapi nek pancen raine diwaso nggih tangane diwaso komplit ngoten niku lho kok muni gak niat niku nggih ora enek anune ora enek apa jenenge ora iso digambarno ngoten niku lah salat yo ngono kurang luwih lah poso nggih ngoten. Lho, niat iki gampang. Sing angel niku malah enek wong wudu tanpa niat niku angel. Nggih enek wong salat tanpa niat niku angel. Tapi nek salat tanpa nganggo niat, wudu nganggo niat niki normal. Pun niki kurang luwih ning baleni sing kuwi ngene lho. Saiki niat poso niku disundi. Poso niku enek macam loro, enek poso wajib ana poso sunat. Poso wajib niku ana Ramadan, ana poso nazar, ana poso bayar kafarat. Nggih, lan poso-poso liya, poso kaji, poso kathah sing wajib. Lah ana poso sunat. Poso Arafah, poso Asyura, poso biasa, poso Senin Kamis sak piturute. Nek poso niku poso wajib sedurunge subuh kudu wis
duwe karep niat. Jadi niat niku sing mesti kudu pas bareng karo subuh. Tapi ngeten iki angel, mula niate kudu sadurunge subuh. Cara gampangane antarane maghrib karo subuh kudu duwe niat poso. Kudu duwe karep apik nglakoni poso. Lah kanggo Ramadan niku sing wajib mesti ditok kok. Poso Ramadan wis dadi eling iki tanggal Ramadan, iki wulan Ramadan, nggih sak mate esuk niki dina Ahad nggih, esuk. Nggih dina Ahad. Ah, lho bengi eling iki esuk iki dina Ahad, iki Ramadan. Aku tok poso. Cuman iku cukup eling ngene kok ora kudu muni, atine ora kudu ngomong, cangkeme ora kudu muni. Mboten. Yen dhek krenjet ngene kok cukup. Asal krenjet iki wau nek jerone gang-gangan antarane maghrib kali subuh. Tak pikir ngene iku nek kapan wong ku sahur utawa buka tak pikir kabeh mesti eling ngono nggih nek wong Islam. Dene ngantek gak eling ngono blas nggih. Ya angel gambarane sing kok gambarane bolak-balik nggih. Enek wong berasar turu, tangi-tangi subuh. Nah ini jenis gak niat kosone. Tapi nek nyantek ngelilir, apa mana sahur kok gak niat, ini tak pikir kok angel. Terus kalau wang sulit, sing pokok nih. Eleng, ya. Besok ikusi termasuk Ramadan, termasuk dino Ramadan. Lan, ngunik wajib, nonton kurang luwe. Tapi sing pokok agar Ramadan, mawon. Terus niat poso nguniku. Apa poso nguniku, poso Ramadan, cukup. Jadi nawa itu nggih niating sun puasa Ramadan cukup. Nek dikompliti nggih nika nggih nawa itu saumaghdin an ajai fardhi sahri Ramadhani hadhihi sanati fardhon lillahi taala ngono sing apik nggih. Jadi kula kuwi bab niat nggih. Kula pikir niku cukup. Kalau pengen langsung terus no, yaiku tap perkara sing gak tahu poso. Sebab poso niku yo niat karo nyegah atau neker sangka perkara sing gak tahu no. Nah, iku kudu ngerti perkara sing gak tahu no niku. Perkara sing gak tahu no niku nomor siji, yaiku usulu ainin ila ma yusamma jaufan. Tumekane barang nek nggone jero lewat jalan sing terbuka. Jadi enek barang ain. Ain itu ya barang, barang itu dudu rasa. Dudu keluk beluk nggih cara cara lamongan beluk nggih. Nek cara para dadi keluk dudu niku. Dudu ambu, dudu angin, dudu. Ya barang, enek rupa barange. Lho niki mlebu menjero lewat nggon sing terbuka. Apa sing terbuka niku? Kaki wong normal niku nyuwun sewu cangkem, nggih. Yo ngerti aku bahasa aluse tutuk niku ngerti ini kok angel. Enak muni cangkem lho gampang. Cangkem, irung, kuping, terus kubul, kubur, jane enek tambahan maneh hulmah iku pentil, pentil susu iku tapi niku ora pati dadi masalah niku. Niku sing normal niku. Artine nek kapan enek barang melbu ngriku, melbu ten gene lewat jalan niku wau ngantek tuk batas jero batal pasane. Nek melbu rono ngantek batas jero batal. Lah nek liyane niku ora batal. Artinya lihat niku bakasan normal lho nggih. Bakasan normal ora batal. Enek wong celakan ora batal. Sebab celak niku melbu nek nggone mripat utawa obat mata melbu nek nggone mripat niku melbune ora lewat dalan sing terbuka tapi lewat pori-pori ngoten. Cara-cara kitab jadi cara kesehatan monggo. Nak kita nyari di kandang, nak senajan toh, nak jeruk gorokan ni dia enek rasa ni, rasa obat, bahkan enek rupa ni, rupa celak,
nak jeruk Quran diidok nak ketok niki tetap orang batal. Sebab iku melbune orang melbu lewat bolongan sing terbuka tapi lewat pori-pori. Orang beda kali wong ngadus iki kok ya nek sing melbu ah. Iki mboten batal. Termasuk niku suntik-suntik sing biasa niku ora batal. Termasuk niku infus niku nggih mboten batal. Ya ana infus ana suntik niku sedaya mboten batal. Lah sing lewat nyuwun sewu nek lewat cangkem piye batasé? Batas zohir cara kita pihak tu zohir ni ku makroti hak hak tanpa titik ah tegese nek kapan enek barang jobo dadak ngliwati makroti hak lewat goroan kono pasale batal tapi nek lagi tuh batas hak ah turun batal. Jadi lu apa ini? Nek kapan enek perkara sing lewat langgone goroan. Ngliwati makrote hak. Ah. Ya sama rasa nedi. Ah. Ojo ah. Nek ah itu ngisore leha. Ojo ah. Iku kok nang dhuwure. Tapi ah. Nek wis kliwat kono, iki berarti batal pokoknya. Nek durung kliwat kono, durung. Lagi mandek tuh hak durung batal. Apa ya apa ae niku? Ya apa ae? Kecoba itu. Itu ne dhewe gak apa-apa. Itu niku ora batali kecoba nek kapan itu wis metu lho itu wis tak jobo. Suwun sewu, enek wong daplek. Itu dicek singkir pirang-pirang terus bar terus diube dulu ini batal. Tapi nek iki nek jero cangkem gaya ijat yang jero cangkem ya orang. Siji iju sing ngoneku nomor loro iju sing najis ya galeh. Ngajar ijat yang jero cangkem tapi ijune najis ora kena diolu. Jadi ini kapan cangkemnya najis kepengen ngolu ijune kudu di susahnya disik lagi kena ngolu iju. Ini kapan gak disusahnya disik kok diolu batal itu pasone. Jadi siji ini ku gaya makhluknya hak ini ku. Ini sing paling pokok jane sing ngriki niki. Basane basa sing paling pokok. Nggih niki nek ngene napa? Ngene. Melbune barang saking goroan niki sing paling pokok. Mergo warak gak niku teng ngriki niki sing asli mboten. Lah nyuwun sewu sing mesti kelbu niku riyah mboten. Niki sing gak patek nek wong merdurekno. Riyah sing wis nek jabone sak nak dure makrot hak, jadak diulu nak gune ngisore makrote hak, batal iku poso, mergo riya iku dudu idu, riya iku dudu idu, dikulo baleni enek uang umble, umbel nak gune irung sedot grok, mesine kudu dilepeh, ora dilepeh, padahal iku nek sampean anakno nak dure makrote hak. Ah, cedak orang dilepeh, terus dilek, pembintah bahwa arak. Itu batal maksudnya. Ini orang-orang kudu di tokno nih, gak kena. Ini itu yang hubungan kali. Kali, apa? Kali sih, sangat tau kali ini. Oke, masalah kamu. Tapi udah teman-teman, gitu. Artinya kalau tahu, itu niku sing murni gak batal poso. Lah nek campuran ya batal. Apa kecampuran rupane, apa kecampuran rasane, apa kecampuran ambu liyo batal. Lah nek kamu dusmu iki kamu karo banyu lho. Kamu karo banyu yo. Ya nek banyune kata dombe ora oleh. Tapi disemprotna yo wis. Artine semprotna semprotan normal, ora kudu bar kamu terus dianduki resik. Nanti garing, lagi wani ngulu itu, boten ya. Biasa, semprotnya kayak jenengan wudhu biasa gitu nih kok. Kamu biasa gitu nih kalau semprotnya wis. Rampung berarti jenengan wis, kena ngulu itu, boten. Ngulah kudu diresiki, boten. Lalu kan jarak kamu bener, ya kena mawon, ora apa-apa. Guys, tak pikir cukup, itu sih masalah. Melbu, songkok. Sangkem. Nomor loro
teko irung. Irung niku batas jero sing batal apa to? Niku janur irung. Nek nembe to napa kerongkongan irung banyu dilebokno ngriku dereng-dereng batal. Lek menjero sampe nyegrak ngoten niku lha iku sing batalno. Tak pikir iku marang-arang ya. Arang-arang mesak enek wong batal. Batal posone gara-gara banyu mesu irung dijarak niku mesak enek. Kejaba nek sampe disedot jarak niku ora enak manfaate apa tambah lara tek irunge. Malah pilek mengke. Ka enek niku. Lamar terusin kuping. Kuping itu batasnya pundi? Batasnya kuping yaiku ndi sing ora ketok diawasi dening mripat iku jenenge jero. Sing jek ketok diawasi dening mripat niku jenenge njaba. Batale biasane lewat ureki kuping nganggo perkara sing cilik. Nek nganggo jendian tak pikir mboten nggih. Nganggo jempolan apa meneh nganggo driji penuding apa meneh tapi nganggo jendian tak pikir nganggo urek cilik lan iku sing mungkin ngliwati. Lho mboten mareki kok bakasane aja warek karo gak warek. Nek bakasane nek wis tok kono berarti enek perkara sing njaba mlebu merono dadekno batal. Lah biasane malih niku adus. Adus niku tok apa? Melbu dan kuping. Nek kapan aduse iku adus wajib utawa aduse adus sunat. Ora sengaja nyelbokno menjero ning karepe kepengin supaya banyune iku mau iso rata. Artine supaya nggon sing wajib diwasuh iku iso kewasuh. Ananging sangka iku timbul gak jarak kelbon. Niki pasane ora batal. Tapi yang jarak dilebokno dan jarak ya maklum batal. Utawa orang jarak nilebokno jarak basuh merono ning kelbu. Padahal itu pemasuh ora pemasuh wajib ora pemasuh sunat. Aduse ora adus wajib aduse ora adus sunat. Jarak masuh ngono iku batal. Adus wajib basuhe luwes sangka ping telu. Ha, melbu kupinge batal. Tapi nek kapan aduse adus sunat, basuhe urung luwes saka ping telu, terus kupinge diwasuh. Nggih, supaya kepengin rata diwasuh. Karepe aja mlebu ning kelbu ora batal. Lho nek ngati-ngati jare kan saged. Lho piye? Lah gerut miring kan mboten ngarah apik kelbu. Lho iya pancen. Oke, jenengan adus terus diringno nengen ngene terus kupinge diwasuh. Terus diandui, diresi'i, terus diiring nongiwa, terus diwaso. Terus diandui. Enggak bener, tapi ini itu gak wajib. Kata? Ngiring nong ini gak wajib. Mungkin gak usah diiring nong ya monggo, tapi mungkin kelebon ya apa-apa. Ini itu yang sangkut paut kali kuping. Yang sangkut paut kali kubul dubur. Ini itu yang wajib diwaso. Endi ta sing batal napa sa jawabe ya sing njaba iki sing dijawabe sing wajib diwasuh waktu hajat wajib disuceni waktu hajat iku kelbu njaba sing ora wajib kelbu jero. Lah nek diwalik endi sing wajib diwasuh waktu istinja ya jawabe endi sing tau ketok dalam keadaan normal iku jenenge njaba sing ora tau ketok blas jenenge jero. Dadi nyuwun sewu nggih. Jenengan dodok terus jajal niku diblongno aja di 14 nggih. Aja di 14 nek perlu rodok keden sithik-sithik. Jajal iku kira-kira sing ketok sing ndi? Ya iku jenenge njaba. Lah engko nek sing gak ketok, blas gak tau ketok ya iku jenenge jero. Sing wajib dicewoki niku, dadi nek cewoki wis kok terus di apa jendhi ana apa iku jenenge Trisire dilebokno menjero niku mboten ora wajib ngono. Nek poso-poso ngantek ngono batal iku posone. Ngarep ya ngono, nguri ya ngono. Lah,
Nggih, niku sing lewat niku, tak pikir sing lewat isor, lewat kubul dubur, lewat taro niku arang-arang gitu nggih. Paling pol hajat njero banyu. Niki sing dadi nomor bu. Iku ya arang-arang nggih. Nek wong ngising terus waktu metune niku nek njero banyu, waktu mampete ya nek njero banyu. Niki cara teori mesti ada banyu sing njero. Nah nek paling ngerti ngono iki ngono ya batal iku pasane. Nguyuh nggih ngoten sami. Lah nek pas metune nek njero banyu tapi mbahi mangadeg diangkat ora batal. Nguyuh nggih ngoten. Tapi niku arang-arang meneh saiki gak jamane nek wong sajat nang jero kali. Gak jamane kan. Iki sak umpamawon. Iki kata-kata kada sing cerewet ngoten. Iki nggih ngladeni wong cerewet. Sama nek wong sajat. Nggih. Tengah-tengah ngeden. Bahasane rada kasar kan iki. Tengah-tengah ngeden. Wis jasem pak. Kata ada yang balik niku. Guru kata pedot balik. Batal atau tidak batal? Ya nek cara teori ini nek dihitung lah niku berarti nek barang wis tak jopo balik mana ya batal. Tapi perlu tak eling nek iku balik ora dijarak, ngoten. Ora nek wong jarak eman-eman kan metu tak balik nek ora batal. Lah iki ora batal, ngoten. Ora batal. Sak yo. Ya nek iso yo dolah gitu nggih. Nek iso yo do. Bon, jadi kalau baleni sing batal apa sa nomor 1 yaiku wusulu ainin ila ma isamma jaufan. Tumekane barang sing diarani ain mlebu menjero nang gene ma isamma jaufan. Jauf niku nglebokno dalane sing normal cangkem, irung, kuping, terus kubul dubur, jane nglebokno pentil, pentil wedok khususe. Ning iku mboten kula bahas ora patek arek mlakune. Nah, termasuk malih nek anu niku barangnya barang buntu tapi dibolongi. Gorokan buntu dibolongi. Jalure ngriku ya batal niku. Tapi nek diinfus gak. Ya tak pikir niku wis rada komplit niku dene nek rokok tak pikir kabeh wong ngerti iku. Rokok iku sing mlebu ora keluke tok iku nek jero enek napa? Enek napa? Nikotin gitu nggih. Nikotin, itu ada barangnya. Nyatanya ini kapan ada uang rokok terus disebuli nono kapuk atau apa lu ya enak enak kelelete apa enak barangnya enak dek ya batal terus enak barang ini ku ngerti ulama yang tidak no lah ini kapan keluk keluk biasa nggih keluk biasa ini ku ora apa-apa termasuk beleduk ora apa-apa gitu nggih termasuk maneh rosot tok. Enak wong Ramadan poso-poso masak engko gak arane diisiti asal gak dilep ya ora apa-apa kok dilepehna dikemoni ora apa-apa sakumpama enak wong anake kok mangan katosen kaloten terus dipapakno akhir gak kelbu ya ora apa-apa gitu ngoten niku tapi nek gak enak jawene gak lapo-lapo terus ngapa ngisiti pengin rasane ya ora ilok makruh ngono niku. Ya jojo nek iso tapi nek kepeksa ana garene ora apa-apa. Nah termasuk ora batal napa sa malih enek wong angop klebone laler. Klebone lamuk ora apa-apa. Omong enek wong pengin mangan laler kan ya ora enek. Tegese ora jarak ngoten niku. Klebone ora jarak, klebone ora jarak ya ora apa-apa. Cuma aja dilepeh. Kadung menjero nek ngisore hak jajak dilepeh iki jenenge mutah. Nek mutah, engkau kelbu batal no. Posong kau, engkau guri yang terbakasane. Jadi batal ya orang kerana melbune, tapi kerana metune, mangke enten. Lah, termasuk perkara sing ora batal no malih, lau kelatu rakin apa? Beleduk, nggih terus minyak-minyakan, termasuk cara apa, sana kira apa, fit, apa-apa, nggih. Fit, disedot, sak piturute minyak wangi disedot ambu-ambu ngoten niku sedot ya senajan toh niku lek dipikir ya nek barange jane tapi ngoten niku ulama ngarani gak apa-apa sak umpama nek napa jangan napa-napa keluk bluke niku kemebul ngoten niku sedot
ini kan ya enak barangnya jane. Tapi kalau ini orang apa-apa kan? Orang batal no poso. Ini orang batal no poso. Mekaten ini yang sakit kulator lagi. Muka-muka nopo sing kulator lagi enak manfaatnya. Muka-muka kita sedaya ditambah dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala amal ibadah sing apik. Muka-muka sing elek disepura. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wallahu a'lamu bis-shawab.